الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم wa'rid anhum lan mengok sira ay tawalla tegese mengok sira anhum saking mumazihin tegese wong kang jejorangan wong kang tukang jejorangan kelewatan hatta yaqudu sehingga manjing ia si mumazihin ayat khuduk tegese manjing ia si mumazihin fi hadisi ing dalam hadis nyerita akan ay khobari goirihi tegese nyerita akan seliane si mazah ay al mazah wakun minal ladina idha marru bil lagwi lan anasira iku saking wong ake ida marru tatkala engga murru merentanya si alladzina bil lagwi kelawan jorangan ai alladzi yang bagi tegeskan ya bagi seyongnya ayyut roha perpienta den balangan kenyasi alladzi minal kalamil kopi saking ngomongkan alak wa gairihi lan liyane lagwi murru mangka merentaha igaya si alladzina marru mangka merentaya si alladzina kiraman ing kemuliaan ae amirin tegese ing wong kang merintah kabeh bil ma'ruf iklawan bagus nahina tur kang nyegahil mungkar saking mungkar anta alaqo bihim umrukun arpien taenggah ta'alaqo gumantung bihim kelawan si alladzina umrukun sapa wong suwiji wa amrun apa merentah au nahyun atawa apa nyegah isyaratan kelawan isyarah wa ibaratan lan kelawan ibarat ala hasbi ma yarawna hunabian ingatase hasbi ngitung-ngitung barangkang ningali ya si alladzina hu ing barang nafian ing kemanfaat ingkang manfaat fa illam yata'allaq bihim dalika mangkalamun ora gumantung bihim kelawan alladzina adzalika pamengkon-mengkon amrun au nahyun kanu mangka ana ya si alladzina muqridin iku wong kang mengok kabeh anhu saking digelagi mukramin turkan den mulyakaken kabeh imukramin turkan ngemulyakaken mukrimin turkan ngemulyakaken kabeh angkusam ing awake si aladina anil hukumi alaihi saking menang alaihi ngatas lagwi wal qaudi lan ngomong ping dalam lagwi wa min dalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono lam ya ta'ala al-afdahu iku agdo'u anil pawakish iku mengo anil pawakish syakim gerak agdo'u iku mengo anil pawakish syakim gerak pira kang iksakim gerak pira ala wasobhu anil dunub lan sobhu iku kang sofah anil dunub syakim gerang-gerang dosa wal kapulan iku kang nyega amma yustah januk tasrihu saking barangkang den teprih haizana at tasrihu apa tasrih di kelawan emma kadang kaya mengkonong iga agdo
Sirajil Munir. Wa qala Umar bin Abdul Aziz ing lapan ittaqullah. Wedi sira ing Allah wa iyyakum. Lan ing isira kabe wal majahat serta ne jejorangan kelewat. Fa inna umangka satune mazah. Yurisui kumwarisakan ya mazah. Doghinata ing munak-munak. Waya jurub lan narik-narik ya mazah. Ilal qobi maring ala. Wa tuhadisu bil Qur'an. Lan iga ngomong sirata ngeritakan sirat bil Qur'an kelawan Qur'an. Wa tujali sulan salim lunggulungan sirat di kelawan Qur'an. Fa inna sakala mangka satune sakula mangka satuna den apotakan ya Al-Qur'an alaikum ingatas sirat nabi. Fa hadisun hasanun mangka iku cerita kang bagus min hadis sirrijal ay sholihin. Fa hadis samani atal madhkur mangka utai kilah. Wawalu kang den tutur mujami apatil lisan iku kumpulanane apatil lisan panca bahayane lisan. Wala yu'inuka la wala wala yu'inuka lan ora bakal iga bahagia ora bakal nulungi lan ora bakal nulungi kata ing sira ayla yusaidu kada seorang bisa nulungi ka ing sira alaihi ngataselisan ay alisan tegelisan illal uzlatu angin apa nyingkir anin nasi saking manusia au mulazamatu suntik atawa apa netepi pendiam apa netepi diam ila biqadri darurati angin kelawan ukuran darurat ay al hajat tegese hajat. Qala dawai ke kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing 8 man sarrahu ayyusallima utawi sapa-sapa wong kang sarong rewang ngarahasiakaken ing si wong apa igar pientai ga perpientah apa pientai ga masrahaken gaya si wong fa'a perpientas selamat ya si wong payal zim mangka becik netepi ya si eman asunta ing meneng wabil hikmah tilan iku tetep ing dalam hikmah utawi lapad lisanuka asad duka utawi lisan sira asad duka iku tetaline sira in atlak tahu lamun igang lepas sira ho ing lisan fa apa itu? Farosaka mangka nyokot iga yalisan. Farosak mangka nyokot yalisan ka ing sira. Wain amsak tak huk. Maklan lamun iga ngeker sira. Hu ing lisan harosaka mangka ngejaga yalisan ka ing sira. Wakadukan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ya daw hajaron iku ngedokoni Abu Bakar hajaron ing watu pipihi ing dalam iga cangkemi Abu Bakar liam na'ah hudur penyentah nyegahu ing Abu Bakar tegese Abu Bakrin Siddiq dalikal hajar wapa mengkono-mengkono watu minal kalami saking kalam biguri daruroh kalau norana namudara kai biguri mayan pau bidunya wal akhirah tegese ing dalam seliani iga barangkang bakal manfaat iga ya barang ing dalam dunia lan akhirat wa yasyiru lan ngisyaratkan ya Abu Bakar maring lisan Abu Bakar wa bi riwayati lan iku tetap ing dalam siji riwayat utawi lapat yum si kulisanahu ngeker iga ya Abu Bakar lisanahu ing lisan Abu Bakar wa yakulu lan ngendika iga ya Abu Bakar indal isyarah nalikani isyarah ing lapat hada alladhi auradani utawi kilisan alisan utegre selisan alladzi iguka auradakan katakan igaya lisan ni ing isun almawarib ing pira-pira mawarib ayat akdorani tegese ngadirakan ya lisan ni ing isun almahala ing mahal pada mama teman kekapan-kapan iga samang-samang samati igaya Abu Bakar radiyallahu anu ru'iya mangkaden impi Abu Bakar pil manami ing dalam jeroturuk pakilalah umang kadang ucapkan lau kedua Abu Bakar apalapan maladhi awroda kalisanaka maladhi iga oh iku apa utawi kang awroda kang nakakakan ya Allah jika ing sira lisanaka ing lisan sira
Kala dawuh iga tau ngejawab ya Abu Bakar ing lapat kultu bihi ngucap isun bi kelawan lisanaka ing lapat la ilaha illallah fa auradani al jannah mangkan kakakan iki la ilaha illallah ni ing isun al jannah ing surga fa taraja min fahtaraj para itarajak tarik fahtarij min hu mangkan raksa sirah min hu saking apa tilisan ay apa tilisan segese panca bahasa ne lisan bijah dika kelawan sungguh-sungguh sirah ay bipatil jim ay toko tika tegese kelawan sekuatnya sirah fa inau karena satu nelisan al lisan tegese lisan akwa ikului kuat akwa asbabi hilakika ikului kuat apa asbaba hilakika sebab asbaba hilakika apa nih kira-kira sebab ngerusak sirah ing dalam dunia dan akhirat. Wabil hadis lan iku tetap ing dalam hadis utawi lapan tuba liman malaka lisanahu utai kebahagiaan iku kene wong kang nahan iya si iman lisanahu ing lisane si iman wa wasi'ahu baitahu baituhu lan ngejembarakan gawuhu ing si iman apa wa kamare si iman wa bakalanan si iman ala khoti ati ingatan saya kesalahan si iman waruya anil auza'i dan dan riwayatkan saking imam auza'i anna apa satu ni auza'i kolehi kudawe auza'i al-mu'minun ing lapan al-mu'minun utai mu'min yo kilul kalam iku ngedikakan ikaya mu'min al-kalama ing omong wayuk sirul amal lan ikan ngakiakan ikaya si mu'min al-amal ing amal wal munafik lan setune lan utawi wong munafik yuk siru iku ngakiakan ya munafik kal kalama ing dalam wayukin lulan ngedikatan ya munafik al amala ing amal wakoda Abu Bakar bin Khulaf lan teman-teman isdahu sab Abu Bakar bin Khulaf al nukhomi nadman ing naroman min bahri tawil saking bahri tawil Fa'ulun mafa'inun Fa'ulun mafa'inun Fa'ulun mafa'inun Fa'ulun mafa'inun Jom berjari Ya mutul bata min asratim min lisani walaysa yamutul mar'u min asratir rijli fa'asratuhu man fihi tarmi birasihi wa'asratuhu birrij litabron ala mahlin Tabrok ala mahlin Tabrok ala mahlin Barang Ya mutol Fata min Asratin min Lisani Walaysa Ya mutol Mar Umin Asratin hingga mati al-fata sapa pemuda minasratin gara-gara sebab minasababia sabab kepleset saking lisani sifata kawalai salat orang nanah hingga ia kelakuan ya mutu mati al-mar'u sapa wong suwiji minasrotir rijli saking kepleset sikil paling gak kepleset sikil mah paling gak apa diur
juru tiga pasratu mangkau tai keplesedesi pemuda alpata maniku uong tarmi kang tetaping dalam si eman tarmi ngebalang sirah birosi kelawan dasi si eman wa asratu hulan utawi keplesedesi eman beri jeli kelawan sikil tabaroa iku bakal waras ikhya asratu ala mahlim ingatase ancan-ancan wa amal batnu kawadhu wis ika beres wis ngomongaken amanat lisan kudu dijaga saiki mulai ning weteng mesor wa amal batnu lan apa utawi weteng belentung kaya si kentung bapak dikumangkang rasa sirahu ing si albatno minta nawulil haram saking bebadok barang haram wa syubatilan barang syubhat ya kalau sehingga jaga weteng sing belentung iku belendok-belendok iku kawan awas iga makanya sila kudu bisa baca kita kudu bisa baca kita kudu bisa ngaji iga sila iga abnur enda nerusakan ilmu wal haramu nerusakan ilmu ning penek-pek ning labuan wal haramul mahduma ya kudu bi ilmun laka mangkau tawi barang haram kang murni laba campure ora semu halal ora semu suh haram murni maya kudu bihi ku barang kang ana bihi ku tetap kelawan ma ilmun apa waruh laka kedua sira ora ike iki maiga cuman banyune doang padahal ika jere juara ikaiga kiai hari iku lamun mangan barang ora weruh halal harami iku premen kiai premen lamun kita mangan weruh iki barang oleh nyolong premen itu dipangan aja dengan kita halal orang aduh haram orang laku lamun weruh mah jere kiai ga ya barang jere juara kiai iki sing lagi dipangan iki wedus oleh nyolong kiainya langsung salah tinggal nyerudut ikhnya api ya tuh kiai gak bisa jawab baik orang jang ini mah abah mah orang dagingnya banyune doang banyune doang waduh ya hari dagingnya mah orang dasarnya cerita itu mah cerita aw gali putar nini gata wa apa ngelindi hedon bikoni kelawan anane gan iya emma manhiyan ikutan den larang anhu sakingka bisyara'i ing dalam syari'at wa idha tasawatil amarotanil dalatani alal halli wal haram alal halli wal haram lantas kala pada apa tetenger karone kang nuduhaken karone ngatasé halal lan haram hatta tabaqa sehingga tetep hatta tabaqa sehingga tetep sira syatan hale ragu-ragu laya kunu kang ora nanawi akadima kedue salah suwijine halal lan haram tarjihun apa hingga apa ngungkuli
indaka ing dalam sanding sira. Fadzalika mangkote mangkono-mangkono tasawal amarat syubhatun iku arane subhat. Ya yushabdiu nyerupani anawa pasatuni gatasawa halalan iku halal. Wa yushabdiu lanyerupani gata pasatuni tasawa haramun iku haram. Fastabaha amaro alaiga man penariman nyerupani gata perkarane ya dalik alaika ing atase sira kada kaya mengkono pasta banget mimin hajil abidin. Wa qala Ibrahim landawi dasapa Ibrahim asibrokhaiti ing lapan kodih kalaku bisyumati teman-teman wisika ikhtilaf ya ulama bisyubhati ing dalam masalah barang syubhat ala akwalin ing atase pirang-pirang pendapat. Wakila manggaren ucapa kena pendapat huwa makhtalafa fihi ulama huwa utawi syubhat makhtalafa iku barangkang ikhtilafin dalam ma'al ulama syafa ulama kal khail kaya jarang. Fa inna karena satuna khail muharramatun iku kang den haramaken inda malikin mungguh pendapat Imam Malik jere Imam Malik memadhab Malik majaran iku haram wa mubahatun lan iku kang den menangaken inda ghairihi mungguh pendapat seliyane Malik Syafi'i Hanafi Hambali. Wakilalan jere sekawal maiga den ucapakan apa badua otaya khoil jaran al makruwo iku kang den makruhakan wabihi lan kelawan kil kol al mawardi ngendik dai gasa pengam mawardi li anna ing lapan li anna ho karena satu ne karena satu negia khail jaran uqbatun iku dari tanjakan bainal halal wal haram fal wara'u mangga utawi ngati-ngatine tarku iku ninggale jaran ninggale khail. Wakilalan dan ucapakan maklapat huwa utawi iya utawi ya khail atawa subhat subat ya. Wa utawi ya subat muamalatul insan iku ngamale iku beramale jamu amalahe insan manti malihi ing uang tang tetep ing dalam harta nesi uang subatun iku subhat au man atawa ing uang kholato kang nyampur ing kang nyampuri iga kang nyampuri gaya si uang malahu ing hartane kang nyampur malahu ing hartane si man par haramun apa haram wabihi lan kelawan iki kil sing para kolal khutobi ngelika sapa khutobi wakilalan den ucapa kenapa lapad huwa utawiya subhat malam yarib binasun minasyari iku barangkang oratu mekapihi ing dalam baranasun apa nasaking Kanjeng Nabi bitahlilin kelawan kehalalane wala tahrimin lan ora kelawan bitahrimin lan ora kelawan keharamane kana batin wiro maklubin kaya cecukulan kang ora den lub kang den alub kalang ta'aribul arabu kang ora den anggit atau den urusia alam ta'rif kang orang ngawruhi al-arabu sapa wong arab hal wa mudirun amla ana tau tawiyan nabat ma maqarrun iku mendarat amla atawa ora wa qalis lan sungguh-sungguh sira ai ijtai tegese sungguh-sungguh sira ala talabil halal ingatase mencari barang halal
Faqad qala karena teman-teman wis dawu ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam talabul halal fardhatun ala kulli muslimin utawi mencari barang halal iku wajib ing atase sakabeh wong muslim. Rawau Ibnu Mas'ud, saka Ibnu Mas'ud riwayatkan ing hadis sabik wal halal lan utawi barang halal pasarohul Imam Malik iku ngejelasakan hu ing halal sapa Imam Malik lan Syafi'i bimalam yarid wal halal lan utawi barang halal pasarohu kang nafsiri iga kang ngejelasakan hu ing halal sapa Imam Malik lan Syafi'i bima iku kelawan barang lam yarid ora tumeka bitahrimihi kelawan harame mak dalilun apa dalil wa Abu Hanifah lan sabah Abu Hanifah bima dalla iku barang kang uis dalla uis nujukaken uis nuduhaken dalilun apa dalil ala halle ila ala hallihi ingatase halale ma wa tadharu samratul khilaf lan dohir apa buaya khilaf bil maskut anhu ing dalam perkara kang meneng anhu saking khilaf alladhi jahula kang iga samar asluha apa dalile alladhi fa inda Malik wa Syafi'i mangga iga monggo Imam Malik lan Imam Syafi'i huwa utawiya maskut anhu sing durung dibahas maskut iku perkara sing durung dibahas masiga tawakuk minal halal iku saking bagian halal idwa karena utawi iya maskut anhu al ashbahu iku kang luih nyerupani bitayas suritin kelawan gampangi agama wa indal Hanafi lan monggo Imam Hanafi wa utawiya maskut anhu minal haram iku saking haram golongan haram wis ben baida wajad tau mangka tatkala nemu sirai gawu ing halal faqris mangka sungguh-sungguh sira ala antaqta sira minhu ingata syarat yenta takta sira pepeka sira minhu saking halal ala maduna syabai ingata sehingga barangkang seliane warang aja warang-warang senajan halal lah wa muratibul uqlilan utawi tingkatan memanan wih mangan ge sampe diatur riga mulu mata sauma karena al uqla al uqlu minat diniga mangan itu bagian daripada agama iya makane mangan itu penting dibahas karena mangan itu bagian daripada agama. Siapa wong sing ngebahas masalah memangan berarti menjalankan agama. Woi, bis agama Islam dan bebadong ya dibahas. Wa muratibul ukli lan utawi muratibul ukli tingkatan bebadong sama atun ikwan api itu al awal utawi kang awal aya kula berkian tamangan ya si wong mata suluking barang kang hasil bihi kelawan barang al hayatu apa urip pakot doang hanya sekedar bisa urip ora berlebihan mana sing mamangan tuh sing nguripaken bae atau cukup gawe kekuatan doang. Asami utai kang kaping do ayah zidang lazanika ing barang yentana bayar si uang lazanika ing atas emang kono mengkono matang sulo amik daroma yang mayuk silu lago bekuatan ing ukuran barang kang hasilah peninggi yang malau kedua si uang bihi kelawan ma ukuran barang yang solo kan
yuksilu ngasilakan iga ngasilakan iga lahu kresi uang biklawan emma iga kuatun apa kekuatan alal paro idil khomsi ingatase iga ingatase nekane pirang-pirang fardu ingatan senakani bira-bira pardu pardu al-khomsi kang lelima min kiamin haksakim jumeneng dunan nawafil ngaleora pirang-pirang sunah wahadanilan utawi iki awalan sani wajibani iku wajib hukumnya wajib mangan wajib mang wajib hukumnya mangan iku wajib wa misro malan utai umpamane sanilan awal aklo ma yakwi yukawi iku mangane barang yukawi kang bisa watakan iga yang ma ho ing si uang ala siyamil wajib ingatan sepuasa kang wajib asalin sudai kang kaping telu ayakula ikorapien tamangan ya siwang matok mata sululahu biku watoy ing barang kang hasil lau kresi uang bi kelawan emaku watun apa kekuatan ala siyamin nabli ingatase puasa sunnah wa sholatin nabi lalat walan sholat sunnah min kiamin saking kiamul lel wa hadalan utawi iki salis muslahabun iku kang den sunnahaken hukume ar-rabi'u utawi kang kaping papat ayakula ikurab yang tamangan iya si uang mayuki mobi ing barangkang ngejenengakan ya si uang ing barangkang ngadegakan ya si uang bi kelawan ema sulbahu ing iga wakasane si uang lil kasbi karena arah kasab wal amalan arah megawe wa adalan utawi iki robi huwa iku utawi yang ada asyaba'u syar'iyu iku warak kang bangsa syar'i al-khamisu daikan kaping lima ala yang la'u sunu sahabat nihi ikbar pienta orang apok-apok iya si uwa ing sepertelu wetenge si uwa wa walan utai sunu sahabat nihi sitatu asbarin iya asbarin ro eko nenem pira-pira asbar lianna musirranil insan tulu samaniyata syaroh shibron asbarin pira-pira jingkalan iku nem jingkal jadi anak pira anak 18 jingkal usus memangan usus panganan lamun iki ususe usus panganan iku anak 18 apa mungkin jingkal ya. dawane mangkane aja sampai diisi pepanganan iku melewati sepertelu 18 berarti aja sampai melewati 6 jingkal aja sampai ngeki ngeseni duku ngeseni apa usus wadah makanan makida lianna musirronil insan karena setune usus manusia tuluhu iku tawidawane musirron samania tasyaro shibron iku walulas jingkal wahadalan utawi kitulu samani ajar sibron waiku utawi yang ada asyabahul muqtadi iku warab kang den adatakan wahadalan utawi iki
hada la karohata fi iku oranana makrufi ing dalam hada an a inna kalainga an kala arpientainga mangan ya si wong minto aminam si saking panganan deweke si wong wa ama in akala lan anapon lamun mangan ya si wong lama idatil wer ingatase hidangan wong liyan faqala al-qarabi makadamu sapa imam korobi ing lapan inna zalika satune mengkono-mengkono akala in akala lama idatil wer haramun iku haram fa inna ziyadata ala syam'i syar'i la tajuju karena satu negat bertambah ingatase warat gampang ya syar'i la tajuju itu orang menang itu ya ziyadah illa ayyak lama angin ngerap yinta waru ya siwam riyadat da'i ing keritoan ini wongkang ing senangnya wongkang ngundang ing senangnya wongkang ngundang bi akli zaid kelawan mangan pertambahan wis iki kuma wenang jandi wenang lamun ora mangan sing ngundang iku kecewa padahal sing omah entas mangan barang diundang iga kon menganing omahe disorohi lan daging jagir apa jeng daging jagir edak latining komus merono lah lan dipakani nene lan daging jagir ning umah maharap berangkat mengani kumangane lan gegesek maning apa juga gesek gelatin ning komus ning kono ega barang ning umah batur dimasak atan nene daging jagir lamun kalau dipangan woi eman-aman ya eman-aman atawak lamun kalau dipangan batur kita bakal set kecewa wes habak ning kono oh nanega palaku mangka wenang lauk resi uang ayak ulai barap yenta mangan ya si uang masya ing barang kanker saya si uang sampai tenggok ing barang kanker saya si uang sekepengene maksudnya mangan sekepengene barang sampai tenggok azalisu igau tawi kang kaping nenem ayah kulai perpian tamangan ya si uang jiadatan hale pertambahan ala kodri solusi musirroni ingatasi ukuran sepertulune musirroni khusus wawalan utami iya sadis makruhun ikuden makruhakan atau wawalan utawi ayak kula ziyadatan makruhun iku den makruhakan wabihi lan kelawan iki ayak kula ziyadatan yak sululin insani bakal hasil kedua manusia asak lu atau sikolu apa abot wanaumu lan apa pengene turu ngantuk baik ga pengene turu baik karena mangane mangannya apa? Melebihi dari 60 jingkal usus. Waduh iga. Makanya iga karena awak kena kurus. Tapi ini iga barang diisi ini sejejak pon dorong mentas-mentas. Dorong mentas-mentas baik iga usah sepon iga sepiring, rong piring, telung piring, durung mentas bae ga. Heh. Dodo. Bukan bolong batang sirih iku, coba. Weh, sirah mah kaya roro bae. Memayu-memayu je setiap mangan mengkonon bae. Memayu bae. Hei, bocah. Di sirah mah roro konon. Syukron ala nikmatillah. Wois. Gati dalile orang gay orang tahan juga dalile menang baik ga santri mah orang bisa dilawan enggak les baik ga walau awalah ada kesalahan ingat tak seiki bagian
Golibun iku kapre-kapre adatan nas ingatase kebiasaan manusia. Kebiasaan kita itu wis mangan masih tambah goreng gorengan. Wis mangan gorengan masih tambah masih tambah kolek ya. Wis kolek masih tambah ngopi. Wis ngopi masih tambah seprit. Seprit masih tambah teka maning apa maning. Ayo dua empat baiknya. Waduh hingga mulur ini. Atu aja ya. Makanya ya santri jangan saikina lah kasing aran ulet-uletan deng durung mangan. Mules weteng deng durung mangan di esen itu lah kas santri saikina. Anak nega mules ulet-uletan pengen ngisi. Oh, suara kuat tiga. Apot tiga. Mulesnya mules deng kewarek. Warga itu santri saya itu ya lah kasih kelaparan anane kebelakaran utawi kang kaping pitu iga aya kula ibar pian tamangan ya si wong dia datang ale nambahi nyentong maning gitu. Dia datang hale nyentong maning ala dalika ingatase mengkono odrik surusil musmisron atau musiron ila ayat tabarara tumekan maring arep yenta sampai mendarat ya zio wong sampai tangan tenggok maksudnya wabalan utawi ayat ulat ziyadatan al-boknu iku kemelakaran konon ya al-boknatu iku kemelakaran sampai melembung. Wahadalan utawi iki ayat ula ziyadatan ngentong maning haramun iku hukume haram sampai apa lu? Ya, mangan sepuluh doang itu setengah kene kerasane. Nginume dulu seteko. Oh, beneran. Awas iga. Awas iga lala iga. Awas lala iga. Tapi kayaknya si Lala dan si Mimin, kayaknya gedean si Mimin deh. Namun masalah urusan bab mangan, masalah urusan bab mangan nih. Oh namiga, kada gaya mengkono kabeh kejelasan haromun berapa kada gaya mengkono wahada haromun fi syarhil mandumah li ibnil imad. Itu tetap di dalam syarahe kitab mandumah kedua Imam Ibnu Imam. Fa inna syabaha al-muqtad karena setune wareng kang den adataken be yuqasi iku bisa ngatosaken ya syab al-muqtad. Muqtadi al-qalba ing ati. Warep kebiasaan bega iku ngatosaken ing ati abot ning mata ya abot ning awak arep beramal ulet-uletan arep ngaji ulet-uletan arep ngapal komo alba'u utawi pak iku kena ketiku kedua taklil wayub sidutina lan bahkan iga ngerusak iga yash syaba'ul mu'tad adina ing ati ay adina ing kecerdasan ay alpatona tegese ing kecerdasan bakal ngerusak ning kecerdasan mangan terlalu gem terlalu warang iku ya wayu bedilu lan bakal ngebatalakan igaya asyibah alhibdo ing apa hibdo ketalar ay atayakul tegese ing ingetan maksudnya tayakut tegese ingetan, ingetan talaran. Klemen kita hilang baik karena pengennya betekuk weteng. Karena betekuk segala. Betekuk weteng, wetengnya pengennya jebok baik wetengnya. Karena jebok segala. Wes, menaik pada digelatin yang komus. Apa betekuk? Apa jebok? Wahyu sekilu bahkan ngabotakan ya si bang,
Syaba al-aqdo'a ing pira-pira anggota anil ibadati saking ibadah wal ilmi lan belajar. Bener orang? Ya apa? Arep ngaji, arep tamik gak? Orang tahan. Karena apa? Maunya warek, arep turun, bertepuk dini. Al-ishtigol, katanya ketumpul baik bihi kelawan ibadah lan ilmu. Wa yuqawi lan iga bakal ngencengaken, bakal nguataken iga, bakal nangikaken iga ya syiba asyaba as-sahawat ing pirang-pirang hawa nafsu kepengen. Wa walan utawi iga syahawat istiaqun nafsi iku berontone nafsu ila syek maring sesuatu maring sewiji-wiji iga wayan so wayan suruh lan bakal nolongi gaya syiba junoda syaiton ing tentara-tentara setan. Aduh, bakal ditekan hidung setan ya. Wayalan te junudu syaitan asyaratun ikwana 10. Woi, tentara setan dua 10 itu bocah iki nih. Setan be yang dua apa? Dua tentara, dua prajurit. Dua prajurit tiga, dua adzulmu siji ngedolim, wal khianat khianat, wal kupro kuper kuper juga. Watar kohib dil amanah ninggal menjaga amanah, wana mimah adu-ngadu nipak munafik khodi'ah apa nipu syak ragu-ragu pil wahidil khala'ik ing dalem dat Allah kang tunggal kang nyiptakaken makhluk wal mukhalafah lan nyulayani lima amarobidul jalal maring barang kang wis merentah bi kelawan emas sapa dat Allah kang ambene keagungan wal ikram lan kemuliaan wa taghaful ising iki lan iga lalai terhadap apa an sunnatin nabi saking sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngelakoni salat sunnah sing disunnahaken dening kanjeng Nabi ora dilakoni ora kelingan bae salat duha ora kelingan bae salat witir ora kelingan bae ya sholat rawatib ora kelingan bae wis pokoke kada kaya mangkono kada kaya mangkono ya wa ya asyaratun merono apa dawuh maidan kanuing kada alhamdani sabi Imam Hamdan qala Luqman ketika sapa Luqman libnihi kedua anake Luqman kini Nabi Luqman nasihat atawa atau wasiat ning anak ega ya bunaya hei anak lanang cilik isun ya bunaya hei anak lanang cilik isun idam kala atil ma'iddatu tajkala nerima kebok al ma'iddatu apa ususe wong nama tiga mangga turu al fikratu apa pikiranane belaklah namat mangka belak al fikratu apa akale aduh munasaba bocah ingat-ingat ojib tuh belak tiga wa kharasatil hikmatu lan bakal bisu al hikmatu apa hikmah wa qadatil anta lan bakal dodok apa pira-pira anggota ni anil ibadah saking ibadah qala ba'du utama dausa sebagian ulama ing labat man kasura aklu kasura syurbu wa man kasura syurbu kasura naumuhu wa man kasura naumuhu kasura lahmuhu wa man kasura lahmuhu qasa qalbuhu wa man qasa qalbuhu barraqa fil asam
utawi sapa-sapa wong kang akeh apa bebuah doge si eman kasurok mangka akeh apa ngumbene si eman nginume si eman sapa wong ingkang akeh apa nginume si eman kasurono mangka akeh apa turune si eman lan utawi sapa wong kang akeh ga apa turune si eman kasurolak moho mangka akeh apa daginge si eman lemuk berarti lan utawi sapa wong kang akeh lahmu apa daginge si eman kosa kolbuhu mangka atos apa atine si eman waman kosa lan utawi sapa wong kang lan utawi sapa-sapa iku atos kolbuhu apa atine si eman garaka mangka kekerem ya si eman bil asami ing dalem main futsal main TikTok main apa main-main pepakuan di pepakuan kekuncian main slot ya di keren ya ngebuka slot di slot slot masya Allah di keren wa shiba minal halal mabda'u akli syarrin lan utawi wareg saking terlalu wareg kan digini terlalu lan utawi terlalu wareg saking mangan barang halal mabda'u kulli syarrin iku enggon permulaan memangan iku enggon permulaan sekabehe keburukan iya pakai peminang haram mangkale kepremen saking memangan barang haram sing halal de mengkono komo mangan sing haram sampai warung sampai petaku ah itu baru gak ada di juri ya ada di juri giga pola syekh roni wallahu a'lam bissawab.